Sayang. Yang ojo teksa. Yang. Kurang mesra. Yang Putri. Yang Putri. Yang sayang yang Putri. Ayo aku nyuruh yang terus jarene Bagio duwe mbah. Rayang ngono. Yang. Ambek ngeses. Yang. Kurang ngeses. Yang. Neh. Yang terus belek ki watu. Enggak ngono, Mas. Maksudnya ki mbok awakmu petuk aku ki mbok senyum ngono lho, wajahmu kok musem ae. Aku wis kapok. Kapoke piye? Aku senyum mbok juotos pisan. Enggak ngono awakmu ya ngomong nang kono-kono ngomong aku saiki pacaran mbek Meti Piok ngono ya apa pantes. Ayo. Lah awakmu pas sedek aku tau muni piok ngono ka. Apa kok kae sing endi? Mbok. Jo ngono ta? Sampai saiki iki dadi pengangan-anganku. Heeh. Sing urung iso tak pecahne. Mbok dipecahke. Ora retak kok. Apa ta kuwi? Met, ya masalah katresnan. Aku celuk eneh, Mas, aku celuk eneh. Met, Nah, Mas. Met. Golek wong lanang liya, Met. Ora wong lanang liya lho. Wong aku iki sedang mbok celuk ngono. Awakmu gak nyeluk aku iki koyoke kok mendhet sansang ngono lho, Mas. Met, Lho. Met. Wah, akeh mati ini. Mas Bak. Ngapa to, Mas? Apa tenan Met aku kabar-kabar iki apa kabar angin apa kabar Apa? Surat kabar to? nek awakmu ki Heeh. nek awakmu ki jare Jarene apa? Aku ayu to, Mas? ayu tapi Heeh. jare sak turun-turunmu Turunku apa? Turunku ya ayu-ayu, adikku ya ayu-ayu to, Mas. nyatane ki jejak ki apik. Awakmu ya seneng. Eh, Awakmu ya seneng. aku ya lumayan petuk mbokmu aku ya rada cocok lah. Iya ta? Mbok Mbokmu kenapa, mbokmu? mulane aku sosok nyindir to mboke ya lumayan kok aku. Lah terus piye, Mas Bak? Aja digosok, Met. Terus bosok iki wis. Mas Bak ki piye to? Tapi apa bener nek awakmu ki jare Pak Mujiono. Pak Mujiono sapa? Bapakku. Heeh, ganteng. Ganteng apa? Ganteng to kae. Senengane kopi. Kan padha mbek awakmu. Heeh. Mas